Wonten setunggal ayat nggih, Allah Taala ngendika, "Wa kadzalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummah wa inna ala atharihim muqtadun." Allah Taala, Pangeran ingkang murba masisa jagat saisinipun, sampun paring dawuh, "He Muhammad, ingsun kuwi ora ngutus sawijining rasul sadurunge sira ana sawijining karang padesan, ana sawijining wewengkon." Rasul iku ora ajak-ajak bali tumuju merginipun Allah. Ayo cah, do nindakake syariat, ayo do duwe kapercayan sing jumbuh karo kitab suci. Illa qala mutrafuha, kejaba niku, pangapunten nggih, seperangan warga desa niku wonten ingkang matur, "Inna wajadna aba'ana ala ummah." Aku ki wis nemoni nenek moyangku mbiyen mapan ana sak dhuwure kabudayan adat istiadat. Wa inna ala atharihim muqtadun, lan aku ora butuh dalane rasul, aku butuh dalane nenek moyangku. Nah, menika ingkang dipun ngendikaken dening Allah. Mesti niku nalika Allah ngutus rasul mesti wonten sing ngeyel. Lah, kantun awake dhewe milih merginipun tiyang ingkang ngeyel sing beguguk ngutha waton niku wau, utawi tiang-tiang ingkang napa wau, Pak Farid, judulipun niku nguri-uri budaya tanpa dosa.